Wong nganggep suronan iki bid'ah musyrik, Nyi Roro Kidul mantu. Ngono lho karepe dhewe, tapi ya kula ora iso nyalahno panjene sing mitnah Ulan Suro Nyi Roro Kidul mantu jen wong Kediri kok. Tiang Kediri niku sing mitnah Nyi Roro Kidul mantu Ulan Suro niku. Asline wong Pati tapi namine Ngabdullah. Ngabdullah niku terus melu londo, pindah Kediri, jenenge ganti Kiai Tunggul Wulung. Ya, runggone sampean. Lha iku Ngabdullah niku asline. Nggih. Niku terus gelare Kiai Tunggul Wulung. Lah niku sing nulis kitab Sabda Palon Naya Genggong. Sampeyan tau krungu cerita Sabda Palon Naya Genggong? Niku lah cerita nek 500 tahun ke depan Mojopahit tangi malih. Lho ngono kathah wong ngandel. Wong niku karangane Ngabdullah niku. Untuk menunjukkan bahwa Islam di Indonesia itu terjadi karena nyerang Mojopahit. Padahal yang meruntuhkan Mojopahit niku ya Raja Kediri, jenenge Girindra Wardana Raja Kediri, anak putune Kertajaya, anak putune Jaya Katuang niku lak perang bebuyutan. Teng mriki enten kerajaan Kadiri rajane Kertajaya. Teng Malang eneng keraton cilik jenenge Tumapel rajane Tunggul Ametung. Dilala di bojo terlalu ayu. Nek di bojo kayunen niku repot. Akhirnya digondol melayu karo Kenaro. Nah, Kenaro begitu dadi raja mateni Tunggul Ametung wani nyerang Kertajaya tahun 1222 naminipun perang Ganter. Lho akhirnya dadi negara Singosari, Kediri ambruk. Kediri ambruk dadi keraton cilik. Singosari dipimpin Kenaro, genti Anusapati, genti Tohjaya, genti Ranggawuni, genti Kertanegara. Kertanegara menaklukkan 2/3 dunia, tapi dendame putune Kertajaya ora iso dimpet. Akhire Kertanegara diajar diserang karo putu Kertajaya nami Jaya Katuang. Akhirnya Jaya Katuang diwajar genti karo mantu Kertanegara naminipun Wijaya lah. Wijaya ngedekno Mojopahit genti kalian napa Jayanegara, digenti kali Kuti Semidilu, genti Tribuana, duwe anak Hayam Wuruk, duwe patih Gajah Mada, duwe anak turun Brawijaya Limola. Dalam situasi ngono turunane Jaya Katuang saking Kediri ngamuk maneh naminipun Raja Girindra Wardana. Lho lah ngoten niku diwalik kali Ngabdullah niki. Diwalik nek sing nyerang Mojopahit niku wong Islam saka Demak. Akhire terus terjadi perjanjian, ya wis aku mimpin niki mek 500 tahun, sesuk bar 500 tahun Mojopahit tangi malih, ditulis ngangge tulisan Sabda Palon Naya Genggong. Lho niku karyane dhek. Kuwi sakire wong ngandel sesuk Mojopahit tangi meneh, pimpin karo Sabda Palon Naya Genggong. Iki opo maneh? Iki wong mriki niki jenengane Tunggul Wulung. Nggih. Niki sing niki kon bener cilik-cilik niki. Ya, parane setahun jarane lho. Ya. Kon meneng. Ya. Wis nanti kayak dhuwit ngene cek metu golek jajan. Wong cah cilik iku ora bakal ngaji umpamane golek jajan. Butuh dhuwit nang kon mlayu tuku ro manis lho.
Lah niku termasuk sing nulis cerita ngangge serat, naminipun serat Darmo Gandul Gatholo. Gatholo niku ya sing Abdullah niku. Ya amit sewu Bu nggih. Darmo Gandul niku barang meng trimo gandul. Meng sak Darmo Gandul niku lho sing ndok loro niku. Gandul teng pundi? Teng Gatholo. Lucu, Gatholo niku gathak mlonco niku nek basa wi lawas. Lah niki niku melakukan perjalanan goleki napa? Dewi Perjiwati lho niku lak cerita sarat Darmo Gandul Gatholo lucu. Dewi Perjiwati lah, perji niku lak bahasa Arab, maknane lak dhek wong wedok niku. Nah mula sempurnane Darmo Gandul Gatholo niki nek wis petuk karo Dewi Perjiwati lho niku lak serat kurang ajar to niku. Dadi sempurnane urip iku ora ibadah ning ngoten niku. Lho niku lho. Mboten ngibadah ning ngoten niku lho niku mula niki Abdullah niku. Termasuk sing gawe cerita nek wulan sura niku Ratu Kidul mantu lho ngono karena sing ngandel termasuk Pak Harto waktu niku ngandel. Mula terus akhirnya tahun sekitar 78 meresmikan aliran kebatinan iki ya. Sing kaya ngeten iki. Lah kadang wong nek ora ngerti wong Jawa, niku wong Jawa niki disalahno. Padahal iki carane wong Jawa saking hormate kalih Kanjeng Nabi sampai peristiwa niku ora dilalekno. Ngoten lho. Sampai peristiwa niku mboten dilalekaken. Dari iki ngeten iki. Iki ra ono sing ngurusi cah kene iki kita cayot. Iki kan meneng ta iki cilik-cilik sing ngene iki. Ya. Iki lho cilik-cilik sing ngene iki kan ono banser to kene iki. Lha mula nek ngaji ini mbok nganggo banser ngono lho sik anu. Masih ning masjid iki banser dikongkon baris ngono dadi nek ono ngene-ngene iki cek diurusi banser. Sampeyan ra dikongkon ta? Malah lungguh ngrungokno ngaji nang kono. Lho ngono nah. Lho ngeten iki penting ya tak jelasno. Ora rame-rame. Lho saniki niku kenapa? Lho ana niku. Kan tuh cilik-cilik ngono. Cah cilik iku nek ngaji ora ning ngarep ning mburi kono karo tuku jajan. Iki wong pare cekli dhuwit to anak iku. Cek tuku jajan. Sekono kon ning mburi cekli dhuwit 10.000 wis cukup niku. Tuku pentol wis mencret wis 10.000. Cah cilik niku aja dikongkon ngaji nek wayah ngaji cekeli dhuwit supaya blonjo. Mangke bakul-bakul terwingking niku seneng anake sesuk tekan dheke mule anake iso jajan sebab jajane dituku kali tiyang mriki lho ngono lho carane ngedum rezeki iku. Aja kok cilik-cilik malah dikon ngaji ngrameni wae ning ngarep. Sekeli dhuwit. Ya nek teng wong tuane ra duwe takmir nyiapne dhuwit 10.000. Sekarang tuku jajan ning mburi le. Lho nggih cah cilik niku bebas merdeka, ora perlu ngaji mburi kula niku. Ya cah cilik ngajine ning TPQ. Nah, hari ini iki lha apa yang dijepit niki? Endi ana sing apik hari ini? Dan kadang awak dhewe niku ngandel. Sampai ke titik yang paling tidak masuk akal. Jambu gede titik ngono jambu Bangkok. Pitik gede titik pitik Bangkok.
Lho ana kunci iso menggok nyengungungi wonengen kunci Inggris. Jadi ada iki ora koman apa-apa. Gula klapa, gula Jawa karekan. Tapi gula apa klapa, lenga kok klapa, lenga kolesterol. Oh, wis ora duwe apa-apa awak dhewe iki. Terus awak dhewe ngandel sego loro gula. Kit kapan sego gara loro gula niku? Put ireng elek. Akhirnya sing apik diputih-putih. Rambut ireng elek. Akhirnya rambut ireng diabang-abang. Akhirnya dadi LKMD. Londo kok mengendase. Gitu. Dan itu dulu hanya persoalan Buddha. Saiki iki wis mlebu agama, Kang. Klambi Jawa elek. Elek kabeh, ana yasinan elek, tahlilan elek. Wong Jawa mati ditalkin elek. 40 dina elek. Tumpeng elek. Dadi apike apa terusan Jawa iki ora ana apike blas. Akhirnya apa? Ayo ayo tak dedeli sitok-sitok. Ini momentumnya Muharram tak jelasno ulan suro. Sesuk nek pas momentum mulutan tak jelasno bab mulutan. Niki lho niki. Mula wong nek ora ngerti, masyaallah. Nyi Roro Kidul mantu, wong Jawa musyrik, wong Jawa terlalu menganggap ulan suro ulan wingit. Mboten ulan wingit. Saking aluse atine wong Jawa, aja ngasih nglarani atine Kanjeng Nabi. Wong putune sedo teng wulan Asyura. Sing wong kene membuat monumen ulane dijenengke ulan Suro. Iki ulan Arab, mboten ulan Jawa. Ning carane wong Jawa napa melu Kanjeng Nabi. Lah akhirnya padha karo wong Jawa, anak pacaran. Pak, anakku pengen rabi, Mbah, ngono misale. Jenenge sinten, Bu? Jenenge Ali. Nah, sing wedok jenenge sapa? Karomah. Mbah dihitungne kapan nggih, Mbah? Niku kira-kira rabine esuk dihitung. Dihisab ngitungnya. Rebo legi anu yu lah ampun regi Mbah. Lho ngopo? Iku geblake mbahku. Ngoten ngoten niku to. Oh Jawa niku duka terditinggal mbahne wae eling aja dilanggar. Ora kok perkara syarak. Iki adat sopan santune menungso sing ning Jawa. Ya wis nek ora ngono kemis pon. Kemis pon niku bapakku. Ngono ya kan. Oh Jawa kan duwe ngoten niku. Jadi seluruh niki dieling-eling lah termasuk wulan Syura. Mula awak dhewe niku nek Syura ora wani mantu, ora wani apa. Aja pisan-pisan wulan Syura niku seneng-seneng sebab bulan Asyura adalah bulan duka terbunuhnya cucu-cucu Rasulullah. Dan saking peristiwa niki terus akhirnya awak dhewe niku duwe agama Islam, sebab akhirnya sisa sitok sik cilik mungkin ada dipateni pancen datahe slamet nggih. Selamat Sayyid Ali Zainal Abidin. Nah, karena Sayyid Ali Zainal Abidin ngerti situasi Madinah, mula begitu gede mboten mulai medal ke Arab. Ngadoh wis ngadoh nggawa Islam nggih, duwe putra Sayyid Muhammad Baqir. Sayyid Baqir ngadoh malih duwe putra Sayyid Ja'far Shadiq kali Sayyid Musa Kadim. Saking Sayyid Ja'far Shadiq duwe putra Sayyid Ali Uraidi ngadoh duwe putra naminipun Sayyid
Muhammad ngado, di putra Sayyid Ubaidillah tambah do, di putra Sayyid Aisyah tambah do, di putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir tambah do, di putra Sayyid Alwi, di putra Sayyid Muhammad, di putra Sayyid Alwi, di putra Sayyid Ali Khalil Qasam atau di putra Sayyid Ahmad Sohib Mirbat, di putra Sayyid Alawi Ambil Faqih tambah atau lah dua putra namini pun Sayyid Abdul Malik. Nah, Sayyid Abdul Malik niku sampai Mongolia. Sayyid Abdul Malik di putra namini pun Sayyid Ahmad Jalaluddin sampai Campah utawa Kamboja. Lah di putra Sayyid Muhammad sampai Pase, di putra Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir mlebu tanah Jawa. Sing ilat Jawa wong ilat Hono Coroko nyebute Syekh Jumadil Kubro. Lah Syekh Jumadil Kubro niku duwe putra naminipun Ibrahim pindah Palang Tuban, di putra naminipun Rohmat dadi Sunan Ampel teng Surabaya ngedhepi Mojopahit. Duwe putra Raden Makhdum Ibrahim Sunan Bonang sing nataki wong Kediri. Nggih, ngajar wong Kediri biyen ya. Sunan Bonang iku soalé wong Kediri doyan menungso. Nggih, wong Kediri iki sejarahe medeni wong, mbadhokan wong. Lho iya kula blak-blakan mau tak buka niki wis. Lho soalé Kediri niki bangsa hebat biyen niku. Lho keraton Kediri niki kan keraton sing wong sak donya niku kelingan duwe raja naminipun Jayabaya. Jayabaya niku kondang duwe kitab Serat Jongko, duwe anak Angling Darmo. Sing Angling Darmo niku wong sak Jawa royokan. Jarene wong Kediri ya wong Kediri. Jarene wong Lamongan ya Lamongan. Jare wong Bojonegoro. Jare wong Pati ya wong Pati. Jarene wong Temanggung ya wong Temanggung. Panjene wong ampuh niki. Angger wong ampuh ya mesti kabeh ngakoni. Wong elek ngono ya ora ono wong ngakoni. Wong ndi mbah ana maling ora wong Kediri ku ngono. Apa nek ampuh wong Kediri. Ana wong gelut menangan jenengane Gus Maksum Kediri. Ngono lho. Ngono kiai ampuh Mbah Dul Karim ngono Kediri wong Kediri. Ana wong lontong ngulang bahasa Inggris, pare ku. Pare. Lho nek ngoten niku ta apa coba. Gus ni kasdut wong ndi? Wah ora wong Kediri. Mbah Buyute tok. Lho. Lha niku dadi asal usule niku king jalur niki lho mula wong mriki niku diulangi aja lali ya. Nek bulan Suro niku bulan duka. Nah, teng mriki niki tak wabraki biyen niku kali Sunan Bonang soalé teng Kediri niku eneng patung naminipun patung Totok Kerot. Teng daerah Pagu, Pamenang, Sanding mriko. Ana ya wis ngandel ana wong ora apa-apa wong kuwalik ora ana ngene to lho ngono ora patung Totok Kerot niku sandinge muksane Jaya lah wong Jawa niku biyen ketekan Syekh Jumadil Kubro sing kula critakaken niku wau. Niku lak ana wong niku sing ra kena disanak wong.
Wis wong Jawa niki ulangane angel. Niki ana sekte, ada kelompok sing ora kena dibahas niku. Aja meneh sing asli Jawa. Sing pindah teng India niku lho kula ora wani bahas saking sereme sekte niku. Aliran niku saking sereme niku pindah teng India mau wong sak India niku wedi. Sakniki niku napa aliran Bhairawa Tantra. Jadi Jawa niku duwe aliran Bhairawa Tantra. Niki aliran sing ora kena disenggol. Mati nyenggol wong Bhairawa niku. Sebab napa? Bhairawa niku duwe upacara naminipun Pancamakara. Pancamakara niku lanang wedok muter udo kabeh. Udo kabeh memenuhi syahwat ngisori udel, melakukan hubungan seks bebas. Ngedep arak, dombe sak mlengere sampai wuwung arak. Adus arak, ndromos arak. Ngono. Terus ana tumpeng mangan wetenge wareg. Terus mangke niku terus wantenge niki mangan menungso. Terus duwe ilmu ngraga sukma. Lah begitu duwe ilmu ngraga sukma, ilmu niki medeni wong. Sebab napa? Mateni wong niku sukmane tok sing lunga jenenge santet. Nyenengi wong sukmane tok sing lunga jenenge pelet. Niku nyolong sukmane tok sing lunga jenenge ngepet. Dadi di online teko omah ngono tok bredek ini. Nyenengi wong wedok di omah tok di GPS. Ngerti-ngerti Sherlock. Moro deh duk. Apa Mas? I love you. Lah, iku pelet niku. Enggak, loh. Nyolong. Niku ora perlu moro, sukmane tok sing lunga tuh jenenge ngepet. Lha iku njukuk program. Nah, begitu mateni wong santet mengko atur tok kono mati. Niku ilmu Bhairawa. Niku sing didepi pertama kali Syekh Jumadil Kubra. Lho akhirnya Syekh Jumadil Kubra niku ora kuat ngadepi sing kaya ngoten niku, jikok koncone sing saking Persia naminipun Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi sing ilat Jawa nyebuti Syekh Subakir. Lho akhirnya pelarian diuper-uper kali Syekh Subakir kan melayu ngetan termasuk ngulon. Sing ngetan melayu Gunung Lawu, melayu ngetan Gunung Kawi, melayu ngetan Alas Purwo Banyu Wangi. Lateng Alas Purwo diuper kali muridipun Syekh Subakir ingkang nami Maulana Ishaq, putranipun Syekh Jumadil Kubra. Akhirnya menak sembuyu teng mriko nyerah anak sing wedok nami Dewi Sekardadu diparingke Mbak Ishaq. Pernikahan niku nglairaken Raden Ainul Yakin Sunan Giri. Lah terus ilang wong Bhairawa niku. Lah kok terakhir niku petuwe ning Kediri nyembah patung totok kerot niku. Akhirnya diuber kali putrane Mbah Ngampel ingkang nami Sunan Bonang. Akhirnya nyerah bareng diuber Sunan Bonang nyerah. Bareng nyerah akhirnya ya wis aku coba pateni jeung Sunan ora muter-muter tetep ora apa-apa ning aja uda ya. Lambenan arak iki haram, ganti teh, kopi, banyu putih. Lah tumpeng iki sego gak apa-apa wong iku sego halal. Ingkung menungso diganti ingkung pitik, mantra ngraga sukma diganti kalimat tauhid la ilaha illallah. Akhirnya begitu sing ra gelem manut melayu teng India dados tunggaling sekte sing sakniki dikenal kanthi jeneng sekte Agori. Apan buka iku ning internet sekte Agori. Wong niku biasane adus tetesan bosokane mayit. Lho.
Iku sik kelas ecek-ecek biyen terus ning kene iki kaya apa. Jadi nek mayit itu bosok, banyune ini kan meledos-meledos ngoten niku banyu mayit sing berserak iki adus ke gulung. Dadi sawak niku kaya celeng adus ning nggon kubangan niku. Mangke nek empun awake niku teles kabeh ambu ngoten niku, terus gulung malih tenggen bekas pembakaran mayat ning abu pembakaran mayat, terus putih-putih ngoten niku. Awake niku. Ora ana wong wani teng mriku niku nek lewat iso mlayu tekan lewat tembok-tembok ngoten. Dik sik tak gori. Lho niku wong sakniki teng India ora ana wong wani. Sampun ngrasani wong agori ilang dasmu sesuk wis ra eneng. Sekte agori salah satu sekte yang paling ditakuti di India niku wonge nek wis udo ngene niki. Amit sewu. Nek wis ngene niku manuke ini mbok dicenteli barbel 10 kilo ngene tetepan. Nggih. Lha niku mula zaman biyen nek wis ngoten niku ya mbok wong wedok sak lapangan ya bablas wong kayu. Itu nek wis niku nek wis upacara ngeten niki saniki niku. Niki kok digandoli son ngeten niki diuncalno niku. Saking kuwatir namine sekte agori sampeyan buka ning internet lha ono. Wong Indonesia mbiyen peneliti UI tak kandhani ra ngandel. Bahkan kula dilokno gawe-gawe. Akhirnya wong Inggris yang menemukan sekte itu. Penelitian di situ saat niki paper penelitiannya masuk perpustakaan dunia, anggerulan oleh royalti 5 juta. 5 miliar. Ono lho iku ning kono wis sereme ngono. Lah sing asli ning kene biyen kaya apa? Sing ditataki kali Sunan Bonang niku. Sing akhirnya gelem berubah mula awak dhewe duwe budaya tumpengan. Sing sakniki niku wis didandani Sunan Bonang. Musyrik ya mboten, sing musyrik sing asli Kediri niku wau. Sing anyar pun mboten, nah ngoten niku didandani Sunan Bonang, terus diceritakno diulangke teng muridipun naminipun Sunan Kalijaga. Lah Sunan Kalijaga diulangke teng murid naminipun Sunan Geseng, saking Sunan Geseng diulang nih murid Mbak Abdul Halim Pangeran Benowo, terus diulang ke Mbak Abdul Rahman Pangeran Sambulasem, diulang ke kalian Mbak Jabar Tuban, diulang ke teng murid Mbak Sufyan. Kali Mbak Sufyan diulang ke teng murid naminipun Mbah Abdul Halim Boyolali, diulang ke teng murid naminipun Mbah Abdul Wahid Solo 3, diulang ke teng Mbah Khairon utawa Mbah Gareng Roto Purwodadi, diulang ke teng murid Mbah Asy'ari, duwe anak Mbah Hashim Asy'ari pendiri NU. Mula wong NU ngerti ceritane, mula wong NU ora tau musyrik-musyrikno tumpeng, wong ngerti ceritane lho. Nah mula sing ngajine ora lewat jalur ulama ya ora ngerti cerita nih, mula musyrikno tumpeng. Nah saiki wis ngerti ceritane, ana sing musyrikno tumpeng dicerita nih, sing ngeyel tapuk lambene ngono pampun ora suwek. Lho kan ngoten niku kan carane Nabi niku tiang terbangan niki pun enten. Tapi nek ana wong terbangan tengahe udo, mindul ngoten niku. Kale Nabi udone disalini, terbangane dijikuk ngangge tola'al badru. Wong tawaf ya udo ya biasa, dikit udo. Tawafe tetep udone diklambeni ngangge kain ihram. Termasuk wong akikah. Wong akikah mbiyen nek kepengin anake hebat ngono, blehno singa. Mangke bayine dilapur gete singa. Lho asline ngoten niku. Nek pengen anake dadi panglima perang maka terjadi lelang jaran perang. Mangke jaran perang niku dilelang terus geti dipotong ngeten iki dilaburno
bayi niku. Sami mula para kiai niku karo iblis stres musuh kiai. Dangdut kan alat iblis. Ya ngono. Karo kiai jiko sik kendange, jiko orgene, jiko gitare suwe-suwe artis diklambeni lagune perdamaian lha niku mulane mung kiai iblis iki judeg alat entek keris musyrik ya didongani mung kiai iki bismillahirrahmanirrahim akeh ya didongani ya ilang kabeh alate mengkono alat iblis. Sunnah mata kaji kujaran goyang karo kiai ditambahi bismillahirrahmanirrahim la ilaha illallah muhammadur rasulullah niku lho. Nggih dadi akhire dhewe duwe kaya ngeten niki. Niku lah Sunan Bonang mriki Kediri. Nah mila panjenengan sedaya nek ora roh ngeten niku Jawa niku saking aluse ngemban agamane Gusti Allah halus ngono. Mulai Islam niku nek ning mriki niku ora iso tukul kabeh. Sebab napa saking pintere wong Jawa. Wong Jawa njiko Islam niku saking pintere wong Jawa. Ibarate iwake dijikuk ning banyune ora budak. Lho wong Jawa Islam teko niku Jawa niki lagi di puncak peradaban terbaik dunia di Jawa ini lagi puncak api-api wong donya niku niki. Majapahit niku penguasa 2/3 dunia. Mula aja sampeyan aja sembrono wong Jawa niki wis duwe apa-apa. Mula begitu Islam kok kecekel wong Jawa ya dadi apik. Wong niku nek apik duwe barang niku awet malah kecenderungane bertambah tapi wong pekok di barang apik rusak. Lengge itu dicekel wong Eropa Islam entek, cekel wong Afrika entek, cekel wong mriki lho mana tumbuh subur kaya ngeten iki. Padahal tukul kawitan nameng ya Hayyu ya Qayyum niku mawon kliru ya kayuku ya kamu. Oh saiki do hafal Quran coba. Nggih ta? Begitu ketekan Salafi malah ruwet kabeh. Ono Timur Tengah jebol ngene-ngene jebol. Mari kita tegakkan syariat. Akhirnya nopo? Wong Islam entek niku niki jenenge pemurtatan. Apa berlabel syariat ya iki. Atas nama syariat mari kita bangun khilafah. Akhirnya Suriah jebol koyok ngoten niku. Yaman jebol. Ngoten niku. Lah hasilnya nopo? 157 juta korban pengungsian perang di Timur Tengah pindah teng Eropa yang 90% tidak lagi beragama Islam. Loh. Atau wong kene ta elek-elek didik ning tetep Islam sampai mati. Yo senengane ana sing gek magrib tok, yo wis luwung ya to. Dengge kono pengene ayo Islam kabeh mari kita tegakkan khilafah hukum Allah. Akhirnya jebol rada di opo-opo. Suriah hancur 157 juta pengungsi dalam catatan UNHCR, sebagian ke Eropa 90% dan setelah itu tidak lagi beragama Islam. Iki lho pemurtatan berlabel syariat iki. Niki pengen roh. Aduh wong kene ta ya wis kadang bareng ngaji si adu jago. Wis ta. Mapawet. Lho apa pongko suwe-suwe lak leren dhewe. Lembian iki bareng ngaji terus lunga nang ning nang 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 ning nang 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 ning nang nang dang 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 dang. Ngono dhewe. Saiki endi wis leren to mboten enten to.
Mbiyane lho ana wong mati, wong urung dikubur. Iki dominone wis suwek saking le bantinge cepet. Mayite urung tekan saiki wis entek leren lho. Iki wong nek sabar apik iku aja grusu. Nah wong Jawa niku wis maling apal nek ngoten niku. Kenapa? Wong Jawa iku wong apik, wong halus, nek duwe apa-apa niku ugemi apik, tambahi dadi apik ngono. Tapi wong panjenengan wong Jawa niku wong pinter, barang apik niku bungkuse elek-elek ra apa-apa. Akhire nek gledak ning dalan ora ana wong nyolong bungkuse elek-elek dithik ngono kaya wong Jawa londo niku sampai semaput musuh wong Jawa. Ngibarno merah putih ora oleh karo wong Jawa didekno dhuwur omah ngono. Lho iki arep nggih omah kok ngedekno merah putih iki lha apa wong iki? Londo curiga, sesuk cagake dikeki gedang. Curiga kei tebu meneh. Oleh curiga meneh kei klopo. Curiga kei pari. Oh, iki arep ngopo to wong iki? Curiga meneh sesuk teko gawa ingkung karo tumpuk meng arep mbadhok wong iki. Tapi ojo lali begitu panganan entek, gedange rontok, tebune garing, klopone garing, parine garing, yang tersisa tinggal merah putih. Lho iki wong Jawa. Ora langsung dijujuk nyuk ngono iku ora Jawa. Minggo ngene. I love you yo. Gini. Oh, Jawa. Nek langsung aku cinta padamu. Wah, ditonyo sampean. Enggak toh. Lewat koncone. Lho biasa aku sampai wong tuane. Lho biasa Jawa. Karena pengalaman wong Jawa niku membangun peradaban besar pengalaman. Gawe Borobudur pengalaman, hasil konflik dengan agama Buddha. Jadi waktu Islam teko kok diulangi lakum dinukum waliyadin, kene wis beres. Sudah tidak ada lagi konflik agama karena wis duwe pengalaman perang antar agama tahun 800 selawe. Perang besar antara Wangsa Sailendra sama Sanjaya niku Hindu, Sailendra niku Buddha. Sampai Raja Sanjaya ingkang nami Panukuh mboten purun dadi raja, minggat belajar ilmu arsitektur, mulai dikenal dengan nama Resi Gunadarma. Sing Raja Sailendra ngamuan jenengane Garung, angger Hindu pateni, Hindu pites sak cindil-cindile enteki. Wah, akhirnya begitu wis menang perang pengen gawe candi, mboten iso wong goblok kabeh. Akhirnya golek arsitek pedhok wong Hindu jenenge Panukuh niku. Akhirnya digaweke candi Borobudur, mula ana candi Buddha ning warnane candi Hindu. Nah, tapi sing repot niku begitu bar ngono anake Semaratungga utawa Garung ingkang nami Pramodawardhani I love you karo Panukuh matek dadi wong tuwa sing anti Hindu, anake jatuh cinta karo wong itu bongko ae ngene iki. Tapi wong tua gak bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Santri 017. Di sini saya mengajak Anda semua untuk menyelami kembali pengajian Gus Muwafiq yang penuh makna. Video ini tidak hanya menampilkan potongan ceramah beliau, tapi juga saya lengkapi dengan analisis dan pandangan pribadi. Ini adalah bentuk apresiasi dan upaya saya untuk menggali hikmah yang lebih dalam. Harus diakui, ceramah Gus Muwafiq selalu punya daya tarik. Selain ilmu yang beliau sampaikan, gaya bahasa yang sederhana dan humornya membuat kita betah. Menurut saya, humor adalah alat dakwah yang paling cerdas. Beliau mampu membuat ajaran Islam yang kadang terasa berat menjadi ringan, mudah dicerna, dan langsung menyentuh hati. Mari kita bedah lebih dalam bagaimana humor ini menjadi jembatan ilmu beliau.
Ada beberapa poin penting dari pengajian Gus Muafik yang sangat berkesan bagi saya. Pertama, saya kagum melihat bagaimana beliau menghubungkan ajaran agama dengan realitas hidup sehari-hari. Beliau tidak hanya sekadar untuk membahas dalil dari kitab, tetapi juga memberikan contoh nyata yang relevan dengan kehidupan kita, mulai dari urusan rezeki, hubungan bertetangga, hingga masalah rumah tangga. Ini membuat ilmu beliau terasa dekat dan praktis, membuktikan bahwa agama adalah solusi, bukan hanya teori. Kedua, saya sangat terkesan dengan pesan kesederhanaan yang terus beliau sampaikan. Di era serba digital yang penuh dengan pameran kekayaan, Gus Muafik mengingatkan bahwa kebahagiaan sejati datang dari hati yang tenang, bukan dari seberapa banyak harta yang kita miliki. Pesan beliau, jangan terlalu sibuk mengejar dunia sampai lupa mengejar ketenangan batin, adalah tamparan halus yang mengingatkan kita bahwa kebahagiaan sejati bersemayam di dalam diri kita. Ketiga, saya mengamati beliau mengemas dakwahnya dengan kearifan lokal Jawa. Sebagai ulama dari tanah Jawa, beliau sering menyisipkan peribahasa atau pepatah Jawa yang penuh makna. Metode ini sangat efektif karena membuat ajaran Islam lebih mudah untuk dipahami dan mengakar dalam budaya setempat. Beliau berhasil membuktikan bahwa dakwah bisa beradaptasi dengan konteks budaya tanpa mengorbankan esensi ajaran Islam itu sendiri. Dan yang terakhir adalah peran beliau sebagai figur masyarakat yang dicintai. Gus Muafik bukan hanya seorang penceramah, beliau adalah sosok yang dekat dengan umatnya, penasehat, pendengar masalah, dan pemimpin spiritual. Beliau berbicara bukan dari posisi yang lebih tinggi, melainkan sebagai seorang ayah, teman, atau guru yang tulus membimbing. Ini mengajarkan kita tentang pentingnya adab dan ketulusan dalam berdakwah. Pesan inti dari video pengajian Gus Muafik ini adalah bahwa ajaran Islam yang disampaikan dengan cara yang mudah dipahami dan membumi tidak hanya menambah pengetahuan, tapi juga membawa ketenangan dan inspirasi. Dalam pengajian itu, kita diajarkan tentang pentingnya bersabar dan ikhlas sebagai kekuatan batin untuk menjalani hidup. Kita juga diingatkan untuk lebih fokus pada introspeksi dan memperbaiki diri, alih-alih sibuk mencari kesalahan orang lain. Inti dari semua ajarannya adalah bahwa Islam adalah agama yang mudah, damai, dan menjadi solusi bagi segala masalah kehidupan. Jangan lupa berkomentar dan jangan lupa berinteraksi di channel saya. Saya selaku kreator dari Santri 017. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.